Sebab nopo nek jenengan boten seneng solawatan niki bahaya. Soale bacaan solawat niku sik nggih, fokus dulu nggih. Nggih, wayahe guyon-guyon wayahe fokus-fokus bisa. Bisa. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebab awak dhewe nek ndonga mboten wonten sholawat niku dungane gak diijabah kali Gusti Allah. Mulai saat niki sing ibu-ibu sing dungane dereng wonten sholawate ditambahi sholawat, ngoten nggih? Sebab nopo sholawat niku ada pada bacaan sholat. Nek sholawat niki gak ono pada bacaan sholat, sholate gak sah. Sedangkan sholat niki termasuk rukun Islam. Maka nek sholate gak sah berarti islame nggih mboten sah. Paham nggih? Maka bacaan sholawat niki penting. Sebab nopo cekne nyedekno kula njenengan nanggone Kanjeng Nabi ben oleh syafaat dugi Kanjeng Nabi oleh rahmati Gusti Allah. Monggo sing seneng sholawatan nggih Bu nggih. Nggih, dalu menika kula jak njenengan sholawatan rumiyin kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harapan kula njenengan sedoyo angsal syafaate Kanjeng Nabi. Ngoten nggih? Nggih. Sementara musik boten kula angsali tumut rumiyin sampai pertengahan. Niki sholawate awal niki kula mek kepengin kepireng suarane njenengan. Purun nggih? Purun. Sebab nopo nek kula mirengaken suarane mbak-mbak niki wis jelas enake. Nek wis enak jenengan ngowoh tok. Ayo ket mau tak bedek ngowoh tok. Jenengan mboten muni. Makane selawatan niki kula jak jenengan selawatan bareng-bareng. Ngoten nggih? Shalatullah Ala Yasin.
Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi satu-satunya amalan yang Allah perintahkan tapi Allah juga ikut melakukan. Allah ngengken kula jenengan salat tapi Allah mboten salat. Allah ngengken kula jenengan zakat tapi Allah mboten zakat. Allah ngengken kula jenengan poso tapi Gusti Allah mboten poso. Tapi Allah ngengken kula jenengan bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Gusti Allah niku lho melu solawat. Semerat Bu, sing dereng semerat berarti ilmu anyar, ngeten nggih? Dadi Allah niku nggih melu solawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkane kula jenengan sing seneng maca solawat. Sebab Kanjeng Nabi niku manusia kecintaane Gusti Allah. Dadi niku wau sing pertama niat napa? Niat napa, Bu? Niat ngaos kok gak bosok. Niat ngaji. Dadi niat ngaji ndolek ilmu ne Gusti Allah. Dulur-dulur pada Islam ayo pada seneng ngaji. Oh, semangat sedaya nggih. Nggih, alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapak ibu sing sregep ngaji supaya dadi wong sing ngerti. Sing ngongkon nyauti owo-owo sapa? Tutono mburine, supaya dadi wong sing ngerti, wong sing ngerti. Sakit mboten? Sakit. Nggih. Eh, meneng. Para bapak ibu sing sregep ngaji supaya dadi wong sing ngerti. Pinter. Wong ngerti ngoten sangune mati, mula kapan malelek boten sakniki. Pumpung durung ketekan pati sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah.